bayangan bayem bayaya takung rembuyung para taru turi karandang gondang Rama Wijaya apa Dasamuka nah iki wancine aku karo kowe ku dandon yuda ngetok kaprawiran ning aku wis marem rasane atiku aku wis bisa ngetokake pangunek-uneke rasaku kelawan Sinta upamane tak blakanono karo kowe mesti ora bakal ngandel karo aku mesti ora ngandel ning Sinta wis ngerti apa sejatine atiku iki sejatine Dasamuka sejatine Rahwana kaya ngene iki aku mbok arani wong angkara sak karepmu aku mbok arani wong dosa ya sak karepmu ning dene iki bakal tak tetepi jiwa kaprawiranku bagus yen to pancen mengkono ora ana paukuman sing trep kanggo menungsa kaya kowe kejaba wong kowe kudu bali marang loka baka papanmu duduk mapan ning swarga papanmu ning neraka jahanam maju para ngarsa kowe Harsa madangi jagat duk mungup-mungupane sak
utake ukir martaba tang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Rama putra kandhek ganya makut yuda yektine dasa muka tanbi satekeng patra ciptane Teguh timbul ing payudan panca sunya ajine aja mlayu Ndara Anoman piye Kyai kula bener mir ngasu mbaung iya kaya ning Surna Srenggala mbaung kae mau lagi niku Dasamuka niku anggere mati urip melih ajine panca sunya mesti mbaung sebab apa Dasamuka anggere mbaung kok urip meneh. Ngaten nggih. Biyen Dasamuka niku laire mboten wujud menungsa. Wujude niku daging tengkelan. Rupane daging niku abang, ireng, kuning, putih. Lah daging tengkelan papat niku wau diwadahi Bokor Kencana sing madhahi sinten Ratu Ngalengka Prabu Sumaliraja niku mbae Dasamuka niku lah disukake enten sukuning Gunung Gohkarna ditapakke enten mriku kocape nganti pinten-pinten taun lah bareng pancine bangun esuk enten asu mbaung suarane nggih kaya ngoten niku bareng ilange ngasu baung cenger tangise jabang bayi dadine salah sewijine nggih Dasamuka niku Kumbakarna Sarpakna lan Gunawan Wibisana ngaten Kyai nggih mula Dasamuka niku anggere mati aji panca sunya metu mesti baung jalaran biyen uripe ya karo asu baung mati ya asu baung niku Rahwana ngoten niku bukune nggih enten iya aku ya ora maidole lha nggih mbok menawa Semar ki ngayawara saniki ngaten mengke yen pun ketiban pusakane Sri Rama Guwawijaya mang bedolke gunung ngurungan mang entepke kalih Rahwana mesti ora bakal baung melih
garwaning pun Kakang Yayi Rekyan Warasinta. Apa sababe Siadi kok banjur tawang-tawang tangis? Apa jeneng sira getune kelawan patine si Dasamuka peda apa mbok getuni? Yayi Sinta. Duh Pangeran Rama sesembahan kula Pangeran. Ngaturaken kauningan. Pangeran menawi Prabu Rahwana menika ingkang ukir jiwa raga kula, menika bapak kula. Lho. Yayi Sinta, wonten dawuh Pangeran. Lah sabab apa kok dadi Siadi ora matur rikala semana? Kok lagi saiki? Inggih, kauningan Pangeran. Prabu Rahwana menika walaka inggih katemben menika. Rumiyenipun inggih boten paring dawuh nanging kula Pangeran pitados menawi Prabu Dasamuka menika ingkang gerjiwa raga kula. Aduh Yayi ya wis. Yen to pancen mengkono wis dina iki ayo Siadi manuta kawan pun Kakang tetepa Siadi dadi garwaning pun Kakang. Mangke rumiyin Raden kula mboten badhe kawratan nanging menapa paduka mboten jubriya kaliyan kula ing atasipun kula menika sampun dipun singitaken Rahwana sampun pinten-pinten warsa. Menapa paduka mboten sujana kaliyan kula? Pun Kakang lair tursing batin, pun Kakang ora sujana Yayi. Nanging minangka kangge tandha yektinipun Pangeran, kula kepengin badhe sesuci langkung rumiyin. Yen pancen Siadi bakal sesuci, sira kepengin bakal siram nganggo banyu apa? Nggih dinten menika kula kepengin badhe manjing lebeting patunon. Kula aturi ndamelaken patunon. Yen ngono kowe bakal mati apa? Dugarwaning pun Kakang. Mbaya aja werna-werna ta Yayi panyuwunmu. Kok gawe giris gawe miris yen to kowe manjing jroning patunon tekse manjing jroning dahana yen to nganti kowe cilik lara gedhe temekaning pati piye menawi ngantos kula alit sakit ageng tumuginipun pejah la inggih mriku menika dunungipun kula sampun boten suci malih. Yo nadyan to kanthi abot tiyasing pun Kakang Anoman wonten dawuh yasakna patunon pun Kakang bakal mituruti panyuwune Yayi Sinta. murup mangalat-alat genining patunon Sri Rama Wijaya minangkani panyuwunira ingkang garwa Dewi Rekyan Warasinta
mesem jroning penggalih Dewi Sinta dupi mulat uruping daana sigara manjing uruping geni sumumpul wonten beting alat ingkang muruk pangalat-alat Kapidara Sri Rama. Kapidara datanenget Purwa Duksina Sri Rama dupi mulat ingkang garwa Rekyan Warasinta manjing jroning patunon. Nanging boten dangu rikala semana midhanget aturira kusumaning ayu Dewi Rekyan Warasinta. Duh Kanjeng Pangeran, Pangeran Rama Wijaya sesembahan kula pangeran kula garwa Patuko Rekyan Warasinta. Aduh garwanipun Kakang Rai. Kacarita riwusnya punang dahana sirep Sang Dyayu Rekyan Warasinta mija saking madyaning dahana sumunar cahyane tatan mantra-mantra kalamunta Dewi Rekyan Warasinta panjenenganing Batari Sri Widawati ingkang wis kekanten astra kawan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lebur dening pangastuti